masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Niku ulama khilaf, ana sing darani langsung haram. Mergo duwike raja, duwike pemerintah, penguasa, itu mesti sebagian besar kok haram. Tapi ana ulama sing darani masalahnya wis kadung ana. Nek kadung ana, pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Baleni malih. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja dolim dari hasil maksu cara saiki tarian sing mboten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi dolamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak gue jupuk, jadi gue jupuk barang apa? Haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama, itu mesti torikoi beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji, tentang mereka cerita, misalnya ada uang di duit 1 juta, kok hasil riba. Uang itu tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong iku ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran dikekno kowe. Kita sebagai wong soleh misalnya iku kemungkinan sah nampa ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta iku ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong solehmu jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak yo haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakaian kiai ra gelem menan, beneran tanggo tombok meneh, dan dolim meneh. Padahal andai kan sembuh kefase kan. Iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong soleh kok aja nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ra cocok. Cocok ra cocok itu hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, biaya-biaya kita duwe nafsu sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tompo dinggo alat nopo? Alat nopo? Kezaliman. Alat kefasikan. Mane niku kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitab halal wal haram nganti lali jumlah. Mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenis kitab Gunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nak iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pasti ku roh kula apian. Gus pedang iki iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. 2, dengan fakta Zaid iku jek zalim, mesti pedang itu dienggo begal meneh, dienggo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib, karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini nggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu, berarti pertanyaannya adalah, baik saya tahu yang punya pedang maupun tidak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal, dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nampa barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami 2 syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pikir ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah
halalkan. Nggih masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman lagi. Makanya itu tenane gampang nunjukno nak syariat para nabi cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Ulang lagi kowe dadi kiai roh nak pejabat iku sering jual beli napa? Kowe nampa dhuwit iku nak pancen niatem ben dhuwit iku ora dienggo kedoliman kan mbok dadi masjid, mbok dadi yatim piatu. Masalah kowe iku ora nabi. Cara disanami template 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso wah nak gak tak tangan kita. Jadi dolim ning tanganmu yo pancet dolim. Rai-rai ra saleh kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kerso mengelola ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad yo nyatane diharamno ghanimah karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel ning fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Yo kalau bolak-balik nyontokno, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontokno. Ondo rondo ayu dadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Nek nak karuan salihah ora perlu mbok pikir, karuan salihah afifah ora bakal zina, ora bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyuwun sewu lonte ora perlu mbok pikir, wong fasik ning sedelingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab. Karuan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi gue ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, gue disalahno pangeran. Tapi ngembarno santri macar engko nang keterusan iku palingan. Terus gue piye? Gak boleh. Masa gue jomki nang pacar gue dibanding pacar wong liya, enggak kebablasan. Tapi kayak misalnya, ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik. Apa kita dikene pareki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae. Iku bab paling angel ning fikih. Napa bab paling angel to? Teng fikih. Kok nyatane para wong saleh dhisik ya mareki wong fasik. Ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang soleh yang milih ngedui kefasikan, khawatir katut suasana apa? Kefasikan. Ana akhirnya ana suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Tapi kena mau ngaji, mending hukum iku kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pangeran. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawuh, kowe aja geman nuruti wong soleh-soleh sing ora gelem ngaji, terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut jadi Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia ku duit haram kabeh jadi Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil biqadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Lho soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan biqadril hajat. Carane piye? Sedina mangan semisal nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegeken sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus ono saleh, nek ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Caranya mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haram, andekan dunia ini semuanya haram. Itu bukan berarti wong soleh terus harus menjauhi sama sekali, karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya? Misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian, terus kemudian ojo jubuk orang melok duwe, barno. Bareng digo wong kafir, nggih monggo damel mawon kula mboten kersa. Ya digo ngebom Islam to blok banget. Paham? Jadi ku bab paling angel ning fikih, tapi kowe aja nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya sekamana melok sebut sendiri-sendiri bukan. Akhirnya ya dikuasai wong tuh. Bab paling angel ning fikih. Tapi masalahnya kowe dhewe nek dikei hak kekuasaan potensi
Dalam urusan wong wedok ambek duit. Nah itu semane. Ketoke gak meyakinkan. Nah, itu kan terus piye ngoco dhewe. Jadi ngoco Gusti, bisakah saya mengelola ini? Nah, ya terus jawabannya terus enggak bisa. Makanya saya termasuk ihya bab paling senang itu kitabul halal wal haram. Jadi salah besar kalau orang bilang ihya itu hanya kitab tasawuf itu salah besar. Imam Ghazali itu termasuk bab paling lama, paling panjang berkuras-kuras itu kitabul halal wal haram. Di situ ada. Terus kemudian dalam kitab Al-Huriyah karangannya Syekh Abdul Qadir Jilani lebih parah lagi. Dari Syekh Abdul Qadir malah fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Saya masih ingat betul takbirnya karena memang saya hafalkan. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halal secara hukumnya pangeran, yaitu izinnya Allah mengelola harta itu bukan halal ain, halal kahanane barang. Nah, itu orang arah iso. Wong paling soleh saat dunia orang arah iso. Itu beliau mencontohkan kayak ghanimah yang dikelola para nabi. Kan itu wong Yahudi senengane riba. Transaksi mereka nyon sewu jual beli babi dan sebagainya. Tapi ketika jadi ghanimah oleh Allah dihalalkan untuk dikelola para nabi dan sahabat. Padahal ainnya barang itu dulu-dulunya dari haram. Paham ya? Terus itu memang masalah ghanimah. Yang masalah muamalah. Kue aku cek eling ini kisahnya. Kalau nate umbal sangking pandangan di Kisarang. Singkat cerita itu ono wong terkenal nakal lah. Cawe itu terkenal nakal. Sing sitok tanggane roh. Singkat cerita itu, sing nakal itu biasa kan. Nakal kan biasanya lomo. Wes mak tak umbali weh. Moh, duitmu kok haram adol awakmu. Sing kata ra gelem. Lah sing lucu ku kernet. Kernet ku ngono ora ndak tahu ada. Bareng diumbali, piye Gus tak tompo to. Tak tompo kok hasil ngono ora tak tompo aku kerja. Ini kan masalah besar. Saiki misalnya maling ya tuku beras. Beras wae Pak Tani ini soleh adol beras. Sampe adol beras angono tuku ke maling to. Kowe nak maling berarti mbok kekuatan maling maksiat. Adol pulsa rawan tinggu selingkuh. Adol sego rawan tinggu kekuatan zina. Lho wong ramangan kan ya ora iso munggah paham. Ulama dhisik iku kan wong lugu-lugu to. Dadi nyontokno mau adol pedang kanggo wong begal. Adol pitik kanggo aduan. Saiki cara ulama dhisik gak menangi zaman saiki adol pulsa go demenan. Mesti contone ngono. Ya to. Ana wong bengesan wengkek. Terus wis jelas ta wedok loro jagongane ke krungu. Piye penghubungi Pak iku ra ono pulsane iki piye? Kowe roh nak terus bariku tuku pulsane kowe santri bodol itu. Foto-foto. Mau cek gobo. Ra iso. Nah, begitu seterusnya. Jadi problem kata Syekh Abdul Qadir Jilani, halal itu halal hukum ra halal ain. Umpama halal itu halal ain, sak donya kena haram kabeh. Ayo jajal ya, kowe mergawe apa? Misalnya ke supir bis jurusan Jogja Surabaya. Pak, aku mandek di Surabaya. Sampai neng di neng dulu itu Pak bisku kan mungkin. Kalau kita grup copet kan neng di biasa operasi daerah kok. Nah, terus gue jadi mubalek kapan? Mungkin dia kasih kajati standar. Lu kasih kajati standar sing ngono ya kasih kajati. Iku jadi apa sih yang nggak bisa haram? Padahal transaksi kita penuh dari itu semua. Penuh. Ya makanya ini kan. Tapi halal hukum ra halal ain. Wong dagangan pulsa saldo di wong tuku pulsa bayar ya dol. Wong tuku beras ya dol. Wis supir ana ngumbal ya sterno. Kowe niatem kan. Napa merga iku halal hukum ora halal ain. Nah kecuali bener-bener mesti yo, lah iku mesti haram. Mesti yo contohnya ngene, misalnya ke supir taksi ana wong Hongkong atau wong luar negeri. Dene pekerja sing sugih terus takok, "Mas, tolong didono nggon iklan, Mas. Sing ana wedok sewanan, aku perono." Saya iku jelas-jelas gak roh iku mergo mbok tero kuwe sing lha iku terus ora donan wong-wonge takok, "Mas, aku pecinta wanita misalnya, nah agak mbok terus nggih beres terus. Lha iku ora iso mergo ain apa? Beda nak bis-bis kan wong ning dalan terus diangkut nak
Taksi kan transaksinya luwih personal loh. Apa meneh ora takok jawab kuno nerangno dhewe. Kan nerangno dhewe. Golekno ning nggon iki kan nerangno dhewe. Lah nek ora takok kan kowe iso bebas sok suci. Asal aku ora roh tujuane. Lha iku bab-bab paling angel ning fikih, nggih, bab-bab. Lha iku terus ulama nyontokno kaya adol arak kanggo wong sing ape minum, adol pedang kanggo wong sing ape megat, adol perempuan kanggo wong sing ape di komersial. Jadi saya kan ono jual beli amat ya. Ono wong tuku amat mergo ape dinggo sesuatu yang halal. Ono sing tuku amat ape cara saiki dinggo nakal. Paham ya, dari sekolah suwun sampean senajan to saleh aja saleh sing goblok. Tetap saleh sing ikrar kemungkinan sekian hukum. Mergo hukume pangeran kadang ra sesuai nuranimu, tapi sesuai akal. Kayak ghanimah. Saya sampean tak bedheki wong kafir pas perang mbek wong Islam, kafir harbi lho ya ora kaya dadi teroris kafir harbi. Kafir harbi sing merangi wong Islam ning negara Islam. Iku nak kalah piye? Dunyane disita, perempuannya disita. Lah perempuan disita jenenge dadi aman. Nah, kenapa Islam menghalalkan itu? Karena kalau itu kembali ke negara kafir, amat iki dikeloni wong kafir, produksi generasi-generasi kafir harbi. Tapi nak dikeloni santri, engko ya memproduksi generasi santri. Nah, kita harus cukup punya akal untuk menganalisis itu. Kenapa amat halal? Ben kita iso ngerti kenapa sahabat kadang ya do rabi amat sing sangka sitaane wong kafir. Nak kowe nganggo nurani tok, wah kita kok gak pas. Ora ono resepsine kok dikumpuli. Iku ora urusan pas-pasan cara nurani ngono. Paham ya? Jadi kalau suwun ini masalah. Nek sing ngene kok aja nganggo nurani, nganggo akal. Nganggo napa? Akal. Tapi ning perang lho, perang kafir-kafir zaman dhisik saiki ora ono amat-amatan, nang nyulek amat. Oh sembrono. Zaman dhisik saiki sebar era ngono ku sebar. Gak iso wis saiki. Wah, tuku amat oleh amat wis iso. Serap bingung desa-desa sing murah kok oleh amat bareng. Cuma kula nerangno iki kuwatir kula sampean kok gak paham. Kenapa ning Islam iku tahu ngalalno napa? Amat. Ngalal ghanimah, ngalalno napa? Amat. Konteke iku seperti itu. Anggap aja semacam penyitaan. Kula bolak-balik nyontokno lah ngaji teng mriki teng pundi-pundi. Ana begal ning omahmu nggawa senjata api. Berhubung kowe jaduk iso hizib apa jegal iso mbok lumpuhno. Terus kowe iso zuhud senjata api bagian. Monggo gadani jenengan damel malih. Alasan muzut iki rawekku kudu tak balekno sing duwe. Iku jenenge soleh bento. Mau dene mentang-mentang soleh mau nyekel barange wah. Monggo pedet malih niki kula mboten nderek gadah yo senjatane digodolimna le dul paham ya. Mestine tetap kamu sita wong kowe kiai ra malah digo jahat orang arah mbok merkosa wong. Nah, berhubung kita negara Indonesia engko diserahno polisi, tapi jelas kepastiane barang itu sita aja kok ora mbok sita. Nggih monggo gadane jenengan kula balaken. Yo masalah, napa? Nah kira-kira ghanimah itu mirip seperti itu. Logikanya kayak wong nangkep penjahat gawa senjata api. Apa senjata api ini harus disita atau harus dikembalikan? Harus disita. Kira-kira logika ghanimah itu seperti itu. Paham ya? Ben sampean ngerti duduk perkara. Ya kira-kira gitulah analogi no, kiasnya no, ghanimah. Berarti Imam Ghazali di kitabul halal wal haram kurang roh debutan. Syabdul Qadir yang kurang roh debutan. Masyhur dawuh Syabdul Qadir fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing diarani halal iku halale hukum ora halale ain. Jadi misalnya no koruptor belanja rokok ning kowe. Ya sudah kamu terima saja. Ora kok wah aku mesti duit kon jahat. Ya ora usah ngono pokoke tuku. Ya pokoke sing asal kamu melakukan transaksi yang soleh, misalnya kowe supir bis, kowe ora usah mikir pengumuman. Sing badhe nyopet kula aturi medun, sing badhe niki kula aturi medun. Mergi niki bis halal. Wong halal, wong haram ku ora zina tok, zina haram nyopet haram, santri lunga minggat yo haram. Lunga keluyuran ninggal anak bojo terlantar yo haram. Senajan to kowe muni niat dakwah lah. Haram rumangsamu, paham nggih? Kiai mutung yo. Misalnya ana kiai istiqomah nyai, jebule ra prospek-prospek terus mutung transmigrasi ning Kalimantan iku yo haram. Berarti kiai minggat jenenge, paham nggih? Kaya Nabi Yunus iku dadi nabi kakuati. Terus minggat. Istilah Quran yo minggat, isabaqa. Napa
Iku ya lunga haram. Mosok kowe apa nyupir bis ngumumno ngono. Nggih sing badhe maksiat monggo medun. Terus ora ono. Iso diterno tapi ora usah ndongakno semoga hasil hajat. Jadi bisa ditulisi. Semoga yang baik hasil hajatnya. Tapi darani sok suci. Ini biasa wae. Dal-dal nyetel dangdut terus kok wong awam ngono. Wis gedhe-gedhe ora wis. Ora wali wae nek sok ikhtiyat, penting urip ora wis. Cuma kalau cerita hukum, napa? Cerita napa? Hukum. Sementing hukum aja sampai ditentang wong saleh. Kula nu cita-cita kula nak ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku teng akhirat mau cita-cita kula setunggal. Aja sampai hukumnya Nabi ditentang wong saleh. Udawe ulama kabeh. Nak wong dolim nentang Nabi ku wajar. Tapi ki wong saleh nentang Kanjeng Nabi. Yaiku mergo saleh tanpa ilmu. Dadi nek jenenge khawarid, mulane elek-eleke wong ku khawarid mergo wong saleh tapi malah nentang Kanjeng Nabi. Nang dolim nentang Nabi kan wajar iki wong saleh tapi nentang. Lah iya to misale ana wong beling ora percaya kiai kan wajar, tapi iki santri saleh. Roh kiai ini jagongan ambek rondo. Terus suudzon. Bapak yai jebuli jagongan ambek wong liya. Lha iku wong saleh tapi suud gak ngerti kiai ini mau. Jebule mbek rondo iku misanan utawa dakwah utawa bina. Wong jagongane ngarepe wong akeh. Kecuali khuluwah. Justru nek ana kiai alim jagongan mbek wong wedok liya ngarepe wong akeh nunjukno saleh. Kok malah dadi jatuh. Kiai kok omongan mbek wong ayu iku wong saleh bento tak kandhani. Justru wani omongan ngarepe wong akeh ketok halal mergo syaraté mbek wong wedok liya iku di depan umum. Paham ya? Ya akeh wong saleh bento nak jagoan mbek rodo tak nyepi ben aku nangan santriku ya malah nyepi ku haram dul. Paham ya? Lho justru nyepi ku sing mari haram. Mung dawuhe Nabi jelas la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Jogeman wong lanang iku nyepi ambek wong wedok. Mulane iki alim nek tamu wedok ya ditepothoki ning teras ning depan umum. Justru iku sing mari oleh mergo di depan umum. Lah santrine sing saleh roh SK. Lha iku elek-eleke santri saleh. Nang saleh iku masalah. Nak tanpa ilmu. Wah, kenaan Pak Yai ditamu ayo justru di depan umum iku oleh. Justru sing bahaya nak nyepil. Oh ya ono wong saleh ngono ya akeh, tapi tak jane ngono iku rak sing aja ketara wong malah haram blok geblok. Tapi rata-rata kiai ora dinyali kok nang konangan padha tene. Saiki padha tene padha balule. Ya lagi justru akeh jagoan mbek wong ayu nek aku pengen rada oleh iku di depan umum. Kau kan kayak sopo lah kowe di depan. Mereka pantangannya la yakhluwanna rajulun bim rohati. Jelas ya. Makanya paling bahaya aku nak wis kesolehan ditentang wong soleh. Itu dadine khawarid. Napa dadine napa? Khawarid. Nabi ora tau tersiksa ditentang wong dolim, tapi tersiksa ditentang wong soleh. Yaiku rupa-rupane wong napa? Khawarid. Jadi zaman Nabi Sugeng ana wong amen salat. Nak rino poso, nak bengi salat poso. Tapi bareng Nabi bagi ghanimah. Nabi nyuwun sewu ya saenake. Wong saenake wong saleh, saenake Nabi ya tetep maslahat. Dadi ana wong sing ora pati Islam dikai duwe akeh, sing santri hafid saleh dikai popo. Nabi ku ya pancen ya unik di sisi-sisi ini. Santri sing segep ngaji gak dikai popo. Sing ngaji lagi pisan wong abangan dikai duwe akeh. Nah sahabat-sahabat sing umume sahabat ya kowe iku Nabi melakukan itu pasti ada hikmahnya. Wong khawarid bar salat, wong salat sunat, salat fardu agak tunggal. Ya Muhammad, hadhihi qismatun ma urida bihi wajhu. Ini mesti pembagian sing ora krana golek ridane. Iku padu mrak iku mergo dulurem sanakmu, mulane mbok kaya akeh. Padahal tadi dia ikut memberi kontribusi. Terus fatala wa wajhu Rasulullah Nabi marah besar. Marah besar terus dari Umar, kula pateni ini ojo kok pateni. Kowe iku kalah khusyuk. Masyhur hadis. Salatem dibanding salate dekne ra apa-apane, ibadah dibanding ibadah dekne ra apa-apane. Tapi dekne keluar kok Islam. Kenapa ya Rasulullah? Mereka tadi curiga sama kebenaran. Masyhur terus Nabi ngendikan yakhruju min di'ti hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din kama yamruqu sahmu minar ramiyah. Nah, kena jadi wong soleh ku hati-hati. Wong soleh ku malah tinggal alat legitimasi setan. Mereka nak ngomong dindel mereka soleh. Padahal bahlul, padahal goblok. Mana hati-hati. Jadi wong soleh. Ya kan tadi.
Ya kok mau mandek wong wedok iku kiai opo. Lho padahal ngomongnya di depan umum itu termasuk solusi untuk menghindari fitnah dan Nabi paling anti nak omongan mbek wong wedok nyep. Ini kan kiai ini wis apik dipethuki ning teras ning ratan gede. Mungkin nek dadi kiai ono ngayu pethuki ning perapatan. Pethuki ning perapatan suakrab guyon kok wong gak ada di fitnah kabeh. Padahal itu cara terbaik. Ojo kok benar dadi fitnah tak pethuki ning kamar lho ya malah perkara bocah orang. Wah, ya jadi lagi-lagi. Mulane kiai soleh ya doa akeh mulangnya itu. Akeh kiai soleh ya akeh pondok Quran, pondok kitab kiai ini mulang mbak-mbak. Tapi ya rata-rata di depan umum. Artinya di tempat yang mudah diakses. Depan umum ra kudu ning perapatan pokoke mudah. Ya teras. Ora kok depan umum berarti kudu ning lapangan. Ya ora kudu ngono pokoke. Paham ya jadi ini penting kalau terang. Akhirnya Nabi duka. Nabi duka terus semenjak itu selalu ada wong soleh penentang kebenaran. Seorang ada wong soleh penentang kebenaran. Nganti saiki. Wis ngono Jumatan entah cuwilik ruang. Kula riyen menang itu. Panyaran-nyaran kiai ono kiai semangat suwan kula. Ditulis pengumuman. Anak-anak kecil dilarang dibawa ke masjid. Mereka mengganggu kekhusyuan salat. Seperti umumnya suwan kula. Jenengan setuju aku ini setuju apa? Dulu Jumatan khusuk beneran udah cilik dolanan. Sama ngene. Ya kan orang pendolanan yang terminal, dolan nomor masjid ya ora oleh ngene. Yang cilik melok bapake Jumatan kuwi apik tuh ben dolanane nang masjid. Nah ora oleh kono ben dolanan yang terminal. Terus ada. Lah ngrameni masjid. Ya apik cilik sing ngrameni timbang kowe tuwek ngrameni apa mending ngono. Lah misale cilik terus meneng kabeh iku jenenge ora cilik, cah idiot aku mending ngono. Tidak bukan kok malang terus aku ya beringe. Bener Pak. Ya ora tok khawarit tapi bener. Ya dene Pak tapi kalah keramat bae kula ya akhirnya ya nurut dene tapi bengremang gremeng. Aku sering ngaji Nabi. Paling angel ku wong saleh sing ngene. Mbok gedhingi khusyuk era karuan. Mbok dukung goblok era karuan. Ngono. Lah kowe kok roh nak cacilik ram krungu Gus. Jare fokus ibadah. Kalau nanti ditamu ke Tuban, kasusnya mirip seperti itu. Gus hukumnya wong, hukumnya Jumatan, imam lagi maca sholawat piye Gus? Jabu ya enak. Kue nak nganti yakin nono khotib ramaca sholawat itu kemungkinan itu wong drengki. Mereka gak mungkin. Biasanya umumnya wong rong ana Jumatan ya, nak wong soleh wiridan dhewe, nak can omongan dhewe, nak sing kesel turu dhewe aku ngene. Dadi nganti ro saleh khotib iku mesti rada hasud tapi mriko gak trimo. Lho kula krungu tenan yakin tenan. Ya berarti ya hasud tenan tapi mriko. Mergo wong kok nganti ro detail saleh khotib iku gak mungkin. Ayo jajal wong Jumatan apa desan. Umumnya wong nah sing soleh teko dek ning Arab terus wiridan astagfirullahaladzim mustabir terus bariku turu biasane wis ngono kula. Engko sing nom-nom teko nggo guri ambek madhep ngetan ngungkuri apa khotib ambek omongan ambek kancane. Mok bariku takok ora barbar ngono to. Iku ora mungkin roh khotib maca selawat ta ora iku ora napa? Ora mungkin. Nah sing wong alim biasanya malah Jumatan teko guri. Wae meh komat lagi do teko. Malah parah meneh. Ayo golek contoh apa? Nah sing kaji anyaran semalah ribet noto serbane kok ngarep geda-geda wis ra mikir khotib maca apa itu ra dhewe. Dadi kemungkinan sing ora detail wong hasud iku mesti ora detail. Mergo yang dari awal meneliti salah iku ora detail nek apa. Terus akhirnya saya menang terus. Ya menang deh. Tapi nak misalnya tenan khotib ninggal maca sholawat nak misalnya tenan, tapi masalahnya sing jamin nek ikut tenan sapa? Misalnya kowe tok seksine lagi sitok loro. Golek wong hasud loro. Golek wong hasud loro mulai awal ayo neliti salah khotib. Iku lagi roh detail. Nak umume wong ana sing umume wong roh detail. Ayo. Sak rohku wong soleh mau terus gede-gede kok ngarep keterusan apa? Turu. Mergo wong saleh iku mesti wong saleh padha dene. Wong ngerti nak ngantukan kok berangkat jam 11. Paling wiridan ya 10 menit pertama, ya toh. Akhirnya pas wayahe khotibe munggah wayangan ngantuk. Lah nek sing rapati saleh-saleh kan malah tekane kok guri. Ya mau cah nom-nom. Mau kesimpulannya ora barbar Jumatan.
Jagoan mbek kancan. Kok ya bar Jumatan ya oke. Lah jenis ngene mosok roh khotib maca apa? Selawat. Dadi angel, wong saleh ngono iku senengane neliti. Wong ana Jumatan wis apik, zaman akhir ana Jumatan wis apik. Kok neliti salah-salahe napa? Mane nek cara fikih ngono, ana imam kok lali rukune khutbah ninggal selawat, ninggal maca Quran, iku dibaleni Jumatan. Tapi nak tenan, nek sing jamin nek iku tenan iku sapa? Sing jamin nek iku tenan? Sing Pasuruan kita tahu kejadian ini. Kula ditakoki santri kula, yang Pasuruan pedalaman. Sing makmume santri kula kebetulan dekne tahu imam pasti ora dadi imam. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ngadeg. Aduh langsung ngatur. Oh tiba terima. Salah opo? Kurang moco ini kurang aja. Oh tiba ya ora kan. Hal tiba kok parpol iki. Enggak jenenge sing boten ora. Jadi bersalam sih sok ngaco. Ada. Artinya gak tidak salah opo. Jadi kan mau orang moco ngene jare sing protes. Terus diprotes gak terima. Takut hadirin ya. Jadi hanya saya boten perhatian. Terus orang usaha akhirnya bubar. Ngomong soleh wis. Kau usah diterusno soleh ungkir mengan wis. Iku sisa-sisa khawarid. Wah, sisa-sisa khawarid. Sang-sang wong jelas. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad laqau. Iku maknane kan aku Jumatan jejer ruhin, aja omong. Iki lagi ana khotib. Aku ngandani apik wae jere Kanjeng Nabi faqad laqauta. Jumatanmu rapati ditampa pangeran, mergo ngajak ansip menengo. Lho menengo ora kalimat ngadani iku wis disalahno Kanjeng Nabi meneng ngadani. Ayo rungokno golek salah khotib. Wong idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yakhtum faqad lah. Kowe ngandani kancamu pas imam khutbah ke ngandani meneng-meneng ana khutbah. Iku wae salah. Padahal ngandani apa meneh? Ayo rungokno ayo ngenteni ra maca selawat. Bareng imame lali tendu lali. Wah iku faqad. Oh buyute ora terima lalu. Nek bareng omongin ngono. Jadi cara kula seperti itu. Jadi kemungkinan wong roh saleh detail nek cara kula mau hasud kemungkinan. Kula ora hasud Gus, tapi delalah roh. Delalah roh hukum delalah ora ngarah yakin. Tak takon, kowe yakin tenan? Kados sing iki. Nek ora yakin al yakin la yuzalu napa? Bisa. Sesuai betul. Ana Jumatan teng daerah-daerah wong alim ku aman, khotib kliru ya. Kadang mau jadi rasa-rasa. Mau kita mau coba, boh ben ngono. Ya ana masih kira ngajar. Jude Gus Bayu makmum berarti sah ya sah. Wong hasud kok didukung. Wong nyoal khotib, nyoal imam cara kula wong hasud. Nang akhir salat gemadem ngulon sahabat. Repot apa? Nah, kecuali cara bapak itu saya kena dikandani, nah bapak sering cerita. Kalau dia ini Rois Fathul Mu'in teng sarang, dikecelek bapak. Kue Rois lah jawab pertanyaanku, itu mau. Nah cara kita pak, nak imam itu salah, nak wong lanang kan mau coba tasbih, keling nombek tasbih, di demo mbek tasbih. Nak sing salah wong wedok, jamaah wedok demo mbek napa? Keplok. Ya keplok ini lho, orang ini wong keplok manuk dorong ini lho, mau. Ben gampang apa? Nah ini kan spontan gampang. Jadi ngeploki apa punggung tangan. Jadi keploki orang ini, nang ini kan berarti niat keplok-keplokan, paham? Nang fakir-fakir dicontoh apa? Singkat cerita imam mau jadi gue, karena sanggih gini dari imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Imam subhanallah jadi makmum. Wale ini kuliah ibal kafirun subhanallah. Diganti kulhu aja. Subhanallah imam mikir. Mosok surat pendek aja salah. Udah mestinya kan umumnya kan imam engkek mau satu hismat ahlata kahadisul khosiyah sebelum meluntir. Afalah yang turun ilal, boilal sama lagi meluntir. Jadi ganti surat kulhu jadi subhanallah. Sesuai terus ono sira kuat. Ora maca Fatihah. Jadi dene nyonggone macane surat sing keliru. Jadi suratnya sing digodang-ganti. Akhirnya terus imam itu maca Fatihah. Lah dewe bapak,
Hukume makmum sing muni ora maca Fatihah iku piye? Bukan bilang kalimat. Tapi harus melakukan itu karena di nganggo subhanallah tok iku amen gonta-ganti surat. Wah. Kemilih subhanallah terus apa piye? Ngono. Akhir cek subhanallah dia amen ganti surat. Dene gak terlintas nak laline iku maca. Nah, akhirnya makmumnya terang-terang. Orang maca. Ya terus bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Menawa oleh ngapal lo sabisma wis suwi kan. Dadi sekali maju kan iku apalane mumpung eling terus. Sampai akhirnya lali gak maca apa. Cara kowe piye hukume makmum sing dimum. Ora maca Fatihah. Tak jare kancaku. Allah Gus salate batal lah kok takbirne gampang. Ya ora ngono nak darurat wis ora batal. Darurat. Tapi kudu sak kalimat. Maksudnya sak kalimat itu mengingatkan sekadar kalimat yang dibutuhkan. Orang maca Fatihah, tapi orang maca Fatihah bocah ora karu-karu. Iku berarti melakukan kalimat sing lebih apa? Nak darurat kan dimaafkan sesuai kadar. Orang maca Fatihah, oh imam penampilan itu. Iku wis keluwen, apa? Komentar ngene wis keluwen.